hatimu sama denganku? Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang sakit loh Mas ya. Atau salah satu yang Nyanyi. Kan yo koras kene sakit. iya Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar yo Di dibantuke yo Di. ya calonnya tuh kan. Ayo. Ayo nyanyi mau. Masa ora takon-takonan wis suwi ra ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup aja. cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Pujaning sih mau. Pujaning sih. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalemnya Sing niki. kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Ngono kuwi.